Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Donamit pasang kalimantabik tinebihno ing loduni dumawaing tawang towang cinaketno ing suka basuki J dis ha. Wonten ngarsanipun para pepunden, para sesepuh pinisepuh ingkang nganggo mastuti dhateng pepoyaning kautama. Konjuk medalipun para pamban-pambating praja satriyaning negari minangka pandam pandoming kawula dasih. Konjuk sangya para pandemen tresna budaya aji. Para penikmat seni ingkang sampun kestu rawuh wonten ing papan menika ingkang tuhu minulyan budi. Keparenga kawula sakadang saking ngeri kanca campur saking sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju wiking saking Laladan Bandung Rejo Kecamatan Ngablak Kabupaten Magelang Hadining Tias marang miji sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya nuha dipamundhut saking panyanggul gati nenggih daripun Bapak Agus Setiawan dalasan ibu ingkang ngeri kaljengan menika netakaken ingkang putra nenggih Muhammad Haris Saputra derek mengayu bagya awit tetakipun Dimas Muhammad Haris Saputra mugi dadosa anak putra ingkang soleh lan migunani tumrap nusa bangsa tuwin agami. Marak sowan kanca-kanca soreng warga setuju. Badhe ngaturaken langan beksan piniji konjuk panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing papan menika. Nanging saderengipun keluarga ageng sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju nyuwun agenging pangapunten awit ing dalu menika boten saged bidal full personil awit saperangan kanca saking SWS Bandung Rejo nembe netepi pentas wonten ing Jepang pramila kripik gedang kripik telo sepalih badhe beksa wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang sepalih beksan wonten ing Jepang. Nanging ampun kuatos samangke badhe kagelar beksan soreng ingkang boten kalah spektakuler saking kanca-kanca soreng warga setuju. Ingkang ari paratri kalau jangan menika badhe ngaturaken langan beksan soreng Suro Sugeng Hamir Sani. Oi oi. Nuwun amet soreng kang marak mangaresi saking Bandung Raja SWS kang dadya mula enggal kabyar sakno soreng warga setuju.
Tamtama sureng wadya unggul yuda dasiyaga Pratamtama sureng wadya unggul yuda dasiyaga Pratamtama sureng yuda siyaga mbrungkat kimpul bela harjane praja siyaga dasiyaga Pratamtama sureng wadya unggul yuda dasiyaga Pratamtama sureng wadya unggul yuda dasiyaga Pratamtama sureng wadya unggul yuda lumaksana makito-kito ayo co hampir awur-awur co
Yo padha macul ngarep sawah temen subur yo padha kumpul aja waka bareng tandur ning pekarangan begalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo desane ayem tentrem patani mesam-mesem desane kemari pahoro tani padha bungah wedhuse lemu-lemu sing duwe guyang-guyu pepeke padha ngendhong turi putih ditandur neng kebon agung turi putih ditandur neng kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu ayo kanca padha bersatu time negarane
kanca padha bersatu dime negara di maju Boiro kembange apa Sloko padha ela elo sirama menyang kutha lek oleh payung mundha macentit lolo loba wong mati ora opah nek opah mateni bocah yen urip ayo ngibadah sloko padha ela elo sirama menyang kutha le oleh payung mundha macentit lolo loba wong mati ora opah nek opah mateni bocah yen urip ayo ngibadah Gus, Man Gus. Gus. Tikus. Gus. Kok. Adimu ya piye kok ora ngrungokne. Kus nang kene Kus, takus. Kok Gus. Intine wae, Gus. nggih Kanjeng. Intine wae Kus. Nggih. 5 menit Yo, rada maju Rin, rada maju. 5 menit Hei. Metu kene. Kene. Kowe jan suwen tenan. Nggih, pripun? kon maju ki lho kare para youtuber Apa? youtuber. Hop. Oh. foto KTP Mas Hei. Foto kok kakiang pula. Kebalik. Ikete. Sing kewalik iki ne lho, Gus. Kok mburi? yo mayar to le omongin Kuwi jenenge ra sopan. selamat malam Apa? Gus. nggih Intine wae, iku nang nggon acara apa? Kok iso nggih rame? intine wak dhewe direne direne
disuwun rene rak ya ngibur masyarakat. Masyarakat. Ya masyarakat. Ya perlune ngopo? Wali matul. Apa? Anu damel SIM. Kok gawe SIM? Gawe SIM kok nang desa kene ya nang Surat izin menikah. Kok iso surat? Kok iso surat izin menikah? Nek wong menikah harus supet dulu kan itu surat izin. Oh, kok Dong ora? so. Dadi menurut wong sing beragama Islam kuwi diwajibke sunat. Sunat itu diwajibkan. Ngono ya entuk pahala. Oh ya sunat. Alhamdulillah bentukku bois ya. Aku tampil beda kali sunat kok. Tenan ya kok. Oh. Ning ora dimeriahke kaya Ora sah meriah-meriah. karis ngene iki. Aku cukup nang iringang dalan mekeke ngono kiri rak cokot rak. Bentuke rak renggek-renggek api ngono. Gus, wajib ya kowe ndongake sik karo Mas Muhammad Karis Saputra kuwi. Nggih, jumateng Dik to. Wong kasih Dik Muhammad Haris Saputra. Panggilane sinten, Dik? Oh. Maris. Karis, kowe jajane iso maca apa ora to? Oh. Karis Saputra. Berarti jalan nggih niku nggih. Ayo ate disunatake kok. Sing gemesake. Aku ra yo ngartekke jenengmu. Nggih mugi-mugi dados bocah sing saleh. Amin. Berbakti kepada orang tua. Amin. Pinter ngaji, pinter sekolah. Amin. Tercapai semua cita-citanya. Amin. Pun Kowe ana ndi? Bali. Aku teko Bali wae. Jam tayang sudah habis. Gus, kowe ya kudu profesional. Wah, kula profesor kok. Oh, kadang nggih kompresor. Najan iki wektune sebengi nanging lho, kowe ngelingi karo para masyarakat kene aja do nglumpuk nang kene. Nah, nggih Iki nglumpuk. engko aja ana satu pertunjukan meneh. Wah, rawen ki. Rame. Amesake bapak-bapak iki. Ngopo? Nek ajeng sunat Rasul njur kepripun? Ya kuwi iso kapan-kapan kok, Jur. Nek harus hari ini. Ya mengko lebar nonton. Ora loyo. Loh, Mak, kowe aja nyepeleki masyarakat kene, Gus. Aku lah niku munggah pindho gas-gapan niku. Munggah. Masyarakat kene iki lho, le nggon Bapak Agus Wilin duwe gawe kuwi sekat wingi-wingi. Ya do Oh. nyengkuyung. Putrane Bapak Agus. Ya. Oh, Agus niku. Mbok Pak. Oh nggih, Pak Agus niku. Ya. Ngertos sing teko gon kancane kula Agus niku. Sopo? Gus Wer. Ora bolomu munggah rono. Ah nggih bola ting Bandung Kang. Niku ndrang nggih wingine ngerti kula. Sopo? Oh gondrong-gondrong e. Oh tenan lek kelek tenan ya aku yo wong. Aku nek ngerti Bu Agus piye kowe. Oh ya ora apa-apa wong kira nang kene. Sing sapa? Bu Agus kuwi Ambok takoni sik garwane sing garwane pundi? Mboten enten ta? Ya ora kok. urung nyauri kok wis apa tenan. Mboten enten Pak garwane. Pundi? Wah, nang mburi ora apa-apa aman Pak. Pokoknya aman, rumah tangga ki aman, sip, rahasia terjaga. Soalnya juga KTP bareng-bareng. Rahasia terjaga kok kowe ngomong gomik. Ngopo iki? Gomik. Ini nek kapan-kapan nang Bandung ngajak aku ngono lho. Ah ngopo? Ya bakulan utakmu ngeras temen ya. Ayo aku ki takon ngopo? Nang Bandung bakul sayur ngono. Oh, Pikiranmu apa? Pikiranmu apa? pokoknya manyentak karo aku. Nang Bandung kono ya tempat wisata. Di tempat wisata. Ono candi. Ana candine. Ana guwane. Terus apa meneh? Terus ana burunge. Apa? Burung. Guru. Burung. Burung. Burung cucak rawa gemletak di jendela kuwi. Kowe burung kakak tua. Nah, gue kan giginya tinggal 2. Ayo. Nek kakek sudah tua ya nggak bisa ke sana. Aku iso. Yang ke sana cukup anak muda saja.
Karena itu pentingnya berbeda-beda. Hanya untuk marangi pusaka. Kaya dikeris wae. Wah, kerisku sangar. Keris apa? Kiai Sogo Otong. Kos, Nggih. iki dipunggal semenis ya, Pak. Nggih. Mergo kowe jono pementasan. Pementasan kuda lumping. Ya, Saking pundi? wah kuwi ya sing nggon takon. Ah, karo nggih. Pak Agus. Saking saking napa? Saking mriki. Masya Allah. Saking mriki. Tuan rumah badhe menghibur kita. Ayo, ndang. Ayo ade nonton. Ya kok sing iki rung rampung aduh iki. Kok njur terus arep nonton bae. Nggih rampung. Baleni nggih. Tolong, tolong, tolong. Aduh, aduh, tolong.
Gus, nek tulung-tulung, kowe kudu iso menjiwai. Mlayune kudu mubeng sik. Saka nara. Ayo jajal, baleni sik, kowe kurang apik. Mulane nek latihanke teko. Tulung. Tulung. Blokingnya rada maju sithik. Tulung. Ya Pak, tulung ya Pak. Oke siap komandan. Tulung Pak. Pak tulung. Tulung ngoten mau sing penting tulung ngoten Pak. Manut niku ah berjurit kau guyu ini. Ngono. Mbak. Ngopo? Kok bercerita iso guyu ngopo? Mati. Entek baterene. Oh kene iki yo biyen nganu gaweane ngene iki kok. Urip iki lho, Gus. Urip. Oh berarti operatornya sentimen kae. Cak endut-endut ngono kae. Endut-endutan, endut-endut. Ngentosi baterai. Pakai baterai ABC. Kuat dan tahan lama. Baterai ABC. Oh mas sikat mas. Mau mengentekkan waktu ini. Baterai ABC, sehat kuat dan tahan lama. Kene nggon YouTube ku di-upload aku oleh personal saka baterai ABC. Oh siap. Oh Pak Satpol PP niki Pak pelakune Pak. Kuwi Pak Hamsip ya, Gus. Oh Satgas, Pak Satgas. Oh Satgas. Aku kula nggih aparat. Kuwi aparat apa? Aparat penegak hukum. Weh. Hukume sing bingung tak tegak-tegake. Dadi kula rene-rene teko tegak. Tegak apane? Tegak lurus. Memandang yang cantik. Elah. Apa kowe iki ya aja iso mandang sing apa? Jangan kau samakan aku bagai burung yang di sana. Yang ditembak orang. Hancur saiki kowe rene tulung-tulung napa? Sing tulung-tulung kowe. Ha kertase. Mau kok ngendi? Kowe kok sia-sia dumeh kuwi balane nono siji. Angger opik ora melu. Ya di Ngapura sing nang Jepang opik ora kowe cuk. Kowe cukup karo aku nang Solo meneh wae. Uno kalahan. Kepiye? Sik. Ngopo? Abot. Kae lho nyantel. Lah sing cilik weh. Sing cilik. Ora kuat kok. Aku nek gegeden ki cok mesake ibu-ibu. Ngopo? Ayo mentok tekan telak to. Kowe iki apa? Iki weh. Iya. Kowe ngopo? Ini ala kadir. Ini jasa. Kewalik. Sing iki kok mburi. Kowe ngrusakke senene wong kene kowe, Gus.
Iki kok jadi kok. Niki Nah, apik. Ketiwasan Kanjeng. Bro ngopo? abot. Kok iki belekke. Kok beleke? Nyolek Agus gawake lek. Engko rambok sangoni ku. Oh, ora apa-apa wis bayar dhisik kok. Kaya Pak Agus ki ora wong mampu po. Durung ya lho. Ayo mayang iki nek ora bayaran kok nyempluke sertifikat to. Kok nyepeleke Pak Agus wong gek lendak gawe. Oh, lek gawe wong ngene, ale nyupiti bojone meriah kaya ngene. Anake. Anake, Pak. Nek bojone supite nek rasane berbeda. Kos, Nggih. ayo. Sampun ketiwasan. Aduh, niki kubang kula. Aduh. Apa yang terjadilah. Yang dia tahu hanyalah menyambut nyawa. Omong apa? Niki kula orang rumput. Mangga menika niki ya. Nek omongke sing cetha. Cetok. Yo, sing cetha siapa? Suwau. Yo. Suwau menika nek dalam bahasa Indonesia tadi. Yo, Kula itu aku ya bisa, saya juga. yo. Ngarit. Ngarit dalam bahasa Indonesia itu mengerumput. Yo. Apa ya nek ngarit ke bahasa Indonesia nih? Nyegeki suket. Terus enten niku ada. Kesuwen. Lah. Lah, Intine layak. yo. Ah iya kaya biasa nih. Weh, para prajuritku kabeh. Durung tak buka. Ayo nek buka ya nang jero omah buka nang kene sakit. Salu. Oh layak. Yes. Dumeh awan ibu sinden kok le jan. Iki Bu anu iki kok pentung ibu-ibu. Wis persiapan. Beras 20 kilo. Iki Pak Agus li blonjo kan li bayar kurang yo dicatet nang kene. Di tengah hutan. Kok di tengah hutan iki? Anggo Layang sing biasane nanti. arek dereng lindamel dereng rampung. Biasanya nek di tengah hutan niku pada pepuntune nggih incelik niku. Bon. Adik-adik nanti nggak usah budal dulu foto bersama ngono lho. Karo sing supit. Oh, iki adik-adikku, kok nek foto bersama karo sing supit, iras Pak Dewi ndelok tatune sing supit. Wiyosipun nangkin toko katur dhateng diko Kang Masdi Pati Rya penang sang wong bagus kang mangku bumi Jepang sinuyudan sagung
kawulanipun dasar satriya jentara turasing narendra yakti kabeh wae para soreng layang pangalembono saka Hadi Wijaya ning kisana bajute mula padha rungokno soreng mung sethithik cacatira nalikane pinanggih kutus pati kaya watake wong cuplo tanarti krap sila Tepuk tangan yang meriah untuk Soreng Warga Setuju.